bạn và xuyên xa quá vạt con nắng ngang shipper ngàn tin man miss me karo somai kawi bunga angge keluarga besar Bapak Warti bareng Ibu Wasem sing dadi lanang. Ayo muter maning muter sumpinge kembang terus kembang wijaya manten sunate di sawe sing dadi wadon selendang rumawan mendadeni kalau mendadeni yen laku sedulur tua sedulurno muter kamat saya kamar anak sawer kangge sega kuning sindene dalu sawer kang mama tuan rumah sing hormati barang niwit tuan rumah kang bayari